dibagi wong loro. Semenah aku tak adem dhewe ra apa-apa. Wis tak tuku jaket kena sinden, kena wiyaga wah. Ha piye iki carane ngene iki? Iya. Yo. Loh, kok enggak jadi timbilen lho? Hah? Timbilen mata. Wis ben ra apa-apa. Kalau mayang piye nek timbilen? Ora apa-apa tetep weruh motor siji-siji kok. Angel belane angel. Oh ben ra ulet ya kena tenan nek. Iya. Yo. Kono ben panas awake. Weh, cangkeme. Loh, sapa sing ngomong jenengan mau ngomong ta? Panas piye? Nek aku nyekel det kene iki panas. Lah ya aku ya ngomong nek Sing panas ki dite. anek wonge. Aja awake. Nek aku panas masuk angin kok ya ora nyambut gawe ayo. Heeh iya. Ayo wis kok Ya, adem kabeh. Adem kabeh. Nah, wis. Luwih adem nek kowe dibagi wong loro. Semenah aku tak adem dhewe ra apa-apa. Ya kene aja disaki to. Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok sing ngesaki saweran. Ya. Ngono iki kok cangkeme bebrek. Ah mbok sembodo. Pak Marwoto, oh udu. Tak kira bintang tamu bol piyagaku gebles pipit. Nembang sik, oke kowe iki panyuwunan. Ha kene oke kok arep ra dikeki. Nyo 50 sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ora dikeki. Kapan? Mau bengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya Mas rak ya pengertian lho mesak. Tak kei ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Ayan, laris. Laris, Mbok, laris. Oh, jereng. Oke tenan lho kuwi. Laris. Pritenan nang tasih Jalan. Oh, jereng. Oke tenan lho kuwi. Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Apa pek dhewe, apa masuk kantong, apa masuk kantong. Ah iya, aku arep masuk kantongku piye? Nah brenjel kok. Apa? Brenjel. Ya ora. Lah samene gedene masuk kantong ki. Oh sing brenjol kowe to? Lah iki kok lho. Aku kira rasa masuk kantong kowe wis brenjol kok. Kantongnya apa ya sedeng ngono ki. Yo. Sinden ra iso basa Jawa halus ya iki. Entah menapa malimbak. Kelas 3 ajeng napa wonten dawuh napa? Ora kowe Kang Slupan demit ngendi kowe? Lawuh rarati. Ah wong sing apik, kowe saiki tak omongi to. Nganggo kebaya, nganggo sanggul, nganggo jarik iki sing apik ora begijikan kaya ngono kuwi. Madhep Begejekan napa ne? begijikan ki polamu ora temata ngono kuwi. Sikil wah cilaka aku malah mumet. Bingung ya. Heeh. Nggih sowan wonten mriki gerabak nggih. Gerabak iki tripone Kutoarjo apa Purworejo? Aku dhewe ora ngerti. Iki napa Purworejo napa Kutoarjo, Pak? Hah? Kutoarjo. Oh, Kecamatan Kutoarjo. Kabupaten Purworejo. Oh, nggih. Niki kathah salame niki saking Pak Kelik niku. Pak Kelik pun japri kalih kula. Wis ta? Nggih japri, Mbak Elisa mau ditransfer apa cash? Cash saja kasihan dalangnya, aku bilang gitu. Sik. Maksudnya kasihan dalange piye? Lah, mengko nek transfer, lah berarti aku kan ngelangkai Pak Dalang. Bener ah? Lho nek kowe arep gelem nglangkai ora masalah. Lah, makanya aku kan ngelangkai sebagai anak buah yang baik ya. Nah, aku ngomong bosku adalah Pak Dalang Seno Nugroho yang agung. Nah, monggo Pak Kes mawon mengke via Pak Dalang. Terus ning nggon Japri pira? Ning nggon Japri. Ya mau ngomong arep transfer apa kes mawon via Pak Dalang. Wah, saya sangat hormat sekali pada Pak Dalang yang agung yang sangat ngono lho. Saya kowe Pak Klik ngendi komunikasi to? Iya tak ngomongin njaluke transfer tapi ratakne nomorku ne. Ning dhek maringi cash iki mau. Ning nggon Japri kuwi mau ana nominale berapa cash? Kok kowe takon nominal barang? Oh, tak cocoke karo kene. Lah ra diomongi nominal. Aja karo kowe, engko piye to iki ne? engko nek kowe njaluk luwe. Be,
Upama nang kene ngekeki 200 terus cashnya 500, aku tombok 300. Oh, aku ikhlas sesuk tinggo jajan bareng lah dhewe arep ning Jakarta to. Ah, nggo jajan bareng wae penak to. Cocok. Ah, ngono lho. Tenang, sesuk kan ade lunga bareng-bareng. Nek ngono Nggo tak jajan. lumpukke saiki. Wah. Sesuk nggo jajan. Sesuk isih mandek pom barang nek nguyo kudu mbayar ya ora. Nah, aku disimpen Pak Bos wae. Ora nek nguyuh dhewe-dhewe wong nganggo le duyuhke nggo alate dhewe-dhewe kok. Aku kon bayari. Lha wis resiko dadi pengarep bedake dadi pengarep ki gampang yo. Angel ya padha. Dadi pengarep ki angel. Yo pokoke iki ono salame ora mung Pak Gelik, Pak Bambang sapa ya siki Pak sing nanggap sesuk tanggal 4 Januari dari Pak Bambang Suparno Jakarta. Salam untuk semua masyarakat Purworejo yang nanggap besok tanggal 4 di Jakarta. Neng Sunter. Iya. Jakarta. Sama dari Pak Ranto. Pak Ranto itu dari DPUPR Kabupaten Purworejo. Itu juga nggak bisa hadir. Wah, iki kok do klitih nomorku kok ngendi ya Pak? Aku ki bingung loh. Oh, artis. Kodon duwe nomorku loh Pak. Ora apa-apa. Mesti iki tetep biangke roke Pak Seno iki. Ya ora. Kowe wis bar nyanjung dalang kok saiki. Dalang tok unekke biangane, biangke rok. Kurang ajar ya, podang kuning. Ngopo kowe ndelok-ndelokke wis neng sak kabeh kok tok teliti. Pengen nanti nggih. Pak niki bawane boten podang kuning nggih, spesial Hari Kesaktian Pancasila ini ada dari Ki Sandi Nomo. Nah, ini dikasih dari Pak Purwadi. Suruh menyanyikan ini Dandang Gulo khusus Kesaktian Pancasila. Siap, sip no. Ya. Pancen cerdas bocah iki. Heeh. Sun lelimbang Sun lelimbang Pancasila iki terus wiwit nguni dasar dasaring negara nunggal misah lelimane nyembah yang maha neno tresno nalu rining sami neno nyawiji nuswantara sareng rakyat tipon lelo adil rata sak negara yeku panca sila kang sanyata sekti nenono jaganen salaminyo pancen sinden-sindenku ki mendunia lho no ya ki ana kisah ki apa Pak sudah jelas ditransfer saka Abu Dhabi. Oh iya, Uni Emirat Arab kagem Bu Prastiwi supados nyekar liwung. Lho. Penggemar Abu Dhabi we gelem transfer. Ya. Untuk Bu Prastiwi piro ayo piro? Iki lho mripate. Piro? Wah, akeh nek iki ne. Bu
tak sekseni 1 juta, Bu. Mengko nek mesuda berarti dalange sing klerune. Ora silang. Wah, wis marahi tekor saiki. Iki lho tulisane ngisor iki lho. Dipun aturaken Bu Prastiwi 500.000, Pak Seno 500.000. Oh, iya Pak Seno 500.000. Aku sing mayang nek ora ana wayang padha arep nyinden ning lapangan ijen kae. Ya Mas. Ya Mas kan ditele-tele. Mulane kuwi. Yo, podhanggune sa. Esuk awane ngomah wis ora krasa. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mukang miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Liya kang nyawa yang kleyang tak sawang menco ing ngepang kekencangan taindi saka kantawan serwing ngoceh dhewe ngalih kecoan. Kekiwang liyan yen si podang anduto tak nandet ora mendutiku nang saya yo ora krasana uyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk wengi eman yen nganti yo kang nyawa yang tak sawang menco ing ngepang
nuwun. Mangke menawi malih nggih matur Pak Seno nggih. Ampun lali sawerane. Nggih. Iya. Ki jane mben arep takon dodol obat ning pasar kae lho, Nok. Iya. Wong diate bola-bali tak ajari ning omah takon aja. Sawan pacar kowe iki. Batu mo bat tinggi batu roek. Marai mangel kandan-kandanane ya wis ben ra apa-apa. Ning ki mau wis memberi sinyal bagus karo aku, Nok. Iya. Dheweke biasane sinden kowe anggere ana saweran jaluki. Oh. Ning Elisa mau udah ini buat Pak Seno aja, besok buat makan sama-sama. Aja ora utaur pokoke neng apa kae jenenge kae? Sing grame dhewe-dhewe kae ngendi? Pelem apa? Pelem rest area. Iya. Dadi le mangan ning omahku. Oh iya. Wis ora apa-apa. Ah omahku dusune jenenge Pelem Sewu kok. Ah iya. Ayo Tin, gentenan. Ya. Jumeneng Tin. Ya iki ya sinden sing lagi naik daun, ning lagi gandeng awake semono daune petil. Terus tiba meneh. Iya. Ya ora apa-apa, heeh. Iki luar biasa lho. Gubuk Asmara Tatin, anggota DPRD Dapil 4. Ya, terus apa meneh? Mau konfrahmen Suminten Edan Tatin. Oh iya, wah edan tenan luar. Sindang Biru Tatin. Oh iya. Mori Putih Tatin. Apa? Mori Putih. Mori Putih. Lagune anyar kuwi. Sing piye? Urung tersebar. Ya sing ditumpak ke kereta Jawa. Ora ndremes. Ora mbok ora sembrono. Ora sembrono kaya. Kuwi ming kertas tok. Kertas tok. Lah iya ket mau kertas tok kok. Sing mlebu sak mau? Wis direkomendasi karo Elisa. Ya nek Lisa ya ora apa-apa, nek aku ora kene. Kene apane? Lah kuwi. Apane sih? Sesuk nggo jajan ta? Kowe melu mangan ra sesuk? Melu. Ayo wis tak bayari. Ya ora, nek aku bayar dhewe ya iso kene. Asri? Ayo nganggo kuwi ta? Lho ya ora, tak bayarke engko ndak kesinggal. Nek sing jeneng rombongan ki nek dhewe-dhewe engko kae rombongan sapa? Ah kok kean omongan kok tak kelumpukke mangan bareng terus tak bayari nganggo dit iki. Jenengan ora isin po? Ora. Aket no dalang kondang kok bayari mangan kanca nggo duit saweran ra isin. Piye maksude? Sapa kuwi sing ngebel? Embuh. Nek lagi wayangan ki pateni. Ayo iku lah. Ha iki ngebel iki ora tak keki. Iki jelas jenenge muncul. Iki nek nyawer dolar. Ayo. Loh. Pak Tumiono. Alah kowe ming ora tekan ming disaine. Kok cewek. Isen-isen ke aku ora. Iki lho, wis tak sak kok. Lah iya kene aja disaki to. Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok isih ngesaki saweran. Ya. Ngono kok cangkeme mbebret. Ah mbok sembodol. Pak Marwoto, oh udu. Tak kira bintang tamu bol wiyagaku gebles pipit. Andekno sak muni. Muni apa? Padake wong tipis. Aku kowe disaki. Ya, kowe njaluk pira wis ngono sak lagu Gubuk Asmara kuwi njaluk pira? Hah? 200. Kurang 500. Hah? 500. 500 iki genah apik apa piye? Ya perkara apik ora nak ya sing penting ki gorene cekek. Apa lho kok gorene wong sing mayang aku kok gorene? Ya sing aku nek ora ana panggung wayang ki ya arep padha Prastiwi apa? Ning gawang kono Gubuk Asmara dhewe. Ya engko aku arep Bu Prasna. Ayo kowe gawang kono, terus kegulan terus. Mbok sini bagi-bagi ngono lho. Ya engko tak paringi rasa kuwatir. Aku ki nek kaya ngene iki nyekel dit kaya ngene dit panas. Iya. Dit sing jatahi kanca-kanca. Iya. Adile engko tak keke kas kanca-kanca bendahara. Terus ben ngapa? Ya padha wae dibayari nggo kuwi. Ha ya engko sesuk dibayarke bareng-bareng. Wis gek nembang. Sama aja. Wis gek nembang tak hitunge, kowe ben ngerti. Aja kuwatir. Niki nembang napa fragmen napa apa? Nembang sik, akeh kowe iki panyuwunan kowe. Ha kene akeh kok arep ra dikeki. Nyo 50 sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ora dikeki. Kapan?
Mau bengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya Mas rak ya pengertian lho mesak. Tak kei ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Kape. Wah, gene ya ditampani yo. Tampani ya duit kok. Jenengan we nampani kok aku ora lho. Lah ya aku dalange kok pimpinan kok. Lah aku ya sindene kok. Ora nggo sinden ya ora apa-apa tetep mlaku. Ya ora ngedalang ya ora piye? Ah ya ora iso. Wong sing diundang dalang kok padake. Ayan, laris. Laris, Mbok, laris. Nek mimin ki laris ki nggon awake. Hah? Nek mimin ki. Ya ora nek aku nggon kelir, dalang tanpa kelir ya ora jalan. Oh, jereng. Oke tenan lho kuwi. Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Apa pek dhewe, apa masuk kantong, apa masuk kantong. Ah iya, aku arep masuk kantongku piye? Nah brenjel kok. Apa? Brenjel. Ya ora. Lah semene gedene masuk kantong ki. Oh sing brenjol kowe to? Lah iki kok lho. Aku kira rasa masuk kantong kowe wis brenjol kok. Kantongnya apa ya sedeng ngono ki? Ya. Apa? Nyingkar nyingkur. Kanggo bawa. Ayo. Oh tambahi 100. Oh iya. Padake cah tipis. Nya. Oke. Kok 50? Dene sik tak genahke. Apa? Iki pira? 50. Omong sapa? Iki pira? 50. Iki 50. di total 100. ya. Piye tah? Lah iya 100 iki pira? 50. Iki 50. nek ditambahke 100. ayo nya tampani. Sing pekok sapa ta iki? Kowe. Wong kowe manut. Kene ya wis ra apa-apa. Ha iki suwe-suwe oke. Mbok 50 aku ya gampang toh tidak bisa. Loh, kok enggak jadi timbilen lho? Hah? Timbilen mata. Wis ben ora apa-apa. Kalau mayang piye nek timbilen? Ora apa-apa tetep weruh motor siji-siji. Angel belane angel. Oh ben nek ra ulet ya kena tenan nek. Aku dek mben kae nglumpuk kowe banget ya kena sinden, kena wiyaga wah. Ha piye iki carane ngene iki? Iya. Yo. Kono ben panas awake. Weh, cangkeme. Loh, sapa sing ngomong jenengan mau ngomong ta? Panas piye? Nek aku nyekel det kawan iki panas. Lah ya aku ya ngomong nek Sing panas ki dite. anek wonge. Aja awake. Nek aku panas masuk angin kok ya ora nyambut gawe ayo. Oh iya. Ayo wis kok Ya, adem kabeh. Adem kabeh. Nah, wis. Luwih adem nek kowe dibagi wong loro. Semenah aku tak adem dhewe ra apa-apa. Wis tak tuku jaket. Tuku jaket. Ya pokoknya dibawani sithik to. Nyingkar nyingkur ya. Nyingkar nyingkur. Anjani apa? Ngelegani sing do ae mau lho. Ngapa? Ana sing penonton ae ngono mulane tak pancing kowe ben ae ngono wis lega. Anak iki mau ya ora krungu tenan lho le omong. Aja budek kok. Orang masalah budek. Mulutnya itu kalau bicara enggak bisa cetah. Gak bisa apa? Cetah. Wah, wis. Ayu ning bluk. Heeh. Lah kok Ah kok cetha jelas. Nggak bisa. Basa Indonesianya cetha itu jelas. enggak bisa jelas. Nah, yo. Mulutnya. Karena itu kupingnya yang enggak kerunga. Saya leblok. Malah do dialog dhewe ya. Wiwi tane Sritenan ingkar nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan
ngandel ora. Napa? Dirampungke sik. Tak duduhi engko. Neh teles. Wis lha weh. Lah didudui? Diduduhi iki maksudnya tak kasih tahu. Kasih tahu? Lelampan coba. Saiki wae. Ya nya. Nggih, dene ya. Aku nek karo Presiden Piyoga transparan. Piro iki transferane? Kok ora uruh ya? 6 dengkulmu mlocot. Nambah-nambahi semenengane iki. Sing endi lho? Iki lho. Oh kuwi 3 juta. Nah, ngisore diwaca sik. Apa? Sugeng dalu Pak Seno nyuwun gending Sriuning 1 juta kagem Pak Seno sinden songo Rp 200.000. Per A 200.000. Besok ke Jakarta mampir ke Bambu Apus Jakarta Timur. Ora ana sing nggo aku ya. Oh, kemeng tak kon nggo seksi kok men sing ngerti. Maca nggo seksi mbok mau ora usah diwaca. Ini rak entuk 200. Lah ndi? Kok ki meng mripate kok larang banget to. Lah jenengan Meng kon dadi seksi lho kok meng ndelokke ngono ora nganggo kekuatan lho kok matane didol larang. Lah jenengan ki ya urik bangket mau leh terus lho. Ayo mulane kok aku dadi dalang piye? Aku piye lek ngeprak ra iso ngeprak e. Oh malah banter lho. Aku iso. Wah, wong wedok ki ora ana ganjelane bas kok. Ngene. Malah banter nek wong lanang ki nek ra bener linggo tleng. Ngapa kuwi? Ayo mbuh. Sikile kena kejepit. Ayo. Sok cek ngono ki ana suarane, cek turuk. Apa Cek iki? turuk ngono kuwi. Kok dodok Seneng banget. Pernah aku mayang ndak diindik saka kono lho. Jelas aku ndelok yakin. Delok apa? Ya ndelok lemu mayang. Saka kono, saka mburi kelir. Heeh, sangu uthik. Lah terus arep ngapa? Ayo ndelok saka mburi kok mbiyak iki lho. Uthik ngono. Ngawur. Uthik ndure tak nei gol. Apa? Wis gek terus ke. Kayak apa? Rasa tok genahke to. Kayak apa? Kayak apa mau? Aja takon kae cah edan-edan kok. Apa? Ora apa-apa. Dalange. Lelampahan kang tresna tulus nadyan ingku buk asmara ya nano monggo ya yen liwat aku kelingan kubuk kae biar aku leren pengen jaga kebetulan
nasibmu? Sinden saka ngomah sih. Sinden saka ngomah piye? Lah niki tenan napa Pak niku? Durung, makane iki perlu dikaji ulang kebijaksanaan aja nganti nyengsarake karo masyarakat. Iya. Oke lho kaya kowe iki le nyambut gawe ya tekan bengi tenan, malah sewengi kok nganti dibatasi tekan lebih dari jam 10 didenda kuwi njur kepiye nek nasibe presiden piye tak takon aku. Iya ya mak iya. Mula wajibe kudu dikaji ulang, diteliti sik. Ya, pancen ya bener ngono. Yo, teruske. Ki ya termasuk kekhawatiranku no karo sinden-sinden kuwi ya. Iya. Lah iki to nyebut gawe bengi e. Ha iya kuwi. Mula jenengan usul nggih. Tak usulke, ora usah kuwatir. Aja wonten iku sik ngono. Ya. Ngene kowe do nang mburiku. Lah napa? Aku nek dhewe ya wedi. Ora sembodo ora. Aku nek dicekel polisi nek demone ora ngrekoso ora. Lho Pak polisi metu. Ngantel ora. Lagi rasane kapolseke wis klicah-klithih. Kuwi senengane ora. Ayo gak wis. Sesuk wayangan berarti awan mawon nggih. Ya ora iso. Kuwi tradisi kok. Itu budaya kita, tradisi ndak bisa merubah tradisi. Ya. Oh, berarti itu yang dirubah ya. Semoga enggak begitu ya. Yang di rumah ya di rumah. Yang dirubah RUU-nya harus dirubah sebijaksana mungkin tidak menyengsarakan masyarakat. Ya. Ya. Bidan-bidan kae jaga rumah sakit ya ora entuk. Dadi wong loro do mudar. Monggo, ya. Dutang. Oh. Yo yo. Yo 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 yo. Ayo. Matur sembah nuwun. Lha kok sik kok aja munggah sik. Iki ana pamundutan Fragmen ora ketang sedelok diaturake nggo ngesahke. Ya. Karo sapa? Iki pamundutan saka panjenengane Pak Gendut Sumraharjo. Wo saka Kades, Bapak Kepala Desa Grabak. Iya.
Iki panjenengan kok ya ngerti iki lho saka ngendi to ya? Ya saka YouTube to ya, Mak. Iya, iki uga disiarke langsung lumantar channel loro no. Ya, channel loro. Channel PWKS Live karo channel Dalang Sena. Oh iya. Wis ana pira? Wis tak ceke no. Ya. Penonton iki biasane aku sok dikirimi wis ana pirang ewu sing padha mrisani. Ya. Mula bengi iki awake dhewe hari kemerdekaan dan kesaktian Pancasila ning Grabak iki diperisani ora ming total kabeh 20.000 penonton seluruh dunia no. Elok. 20.000. Channel Dalang Sena 12.000, channel PWKS Live 8.000. Oh iya. Ya 20.000 ya Mak. Iya. Nek kanggone seni tradisi ki luar biasa 20.000 penonton saka seluruh dunia iki saka sing ana saka Jerman, saka New York, saka Itali, saka Arab, saka Qatar, saka Amerika Latin, Amerika Gedrik. Iya. Amerika Latin tok ora Amerika Gedrik ora. Wis pokoke ngendi-endi no. Iya. Matur sembah nuwun. Monggo dipun subscribe. Panjenengan mangke badhe pikantuk kabar saking Dalang Sena Channel menapa PWKS Live gumantung milih. Ya, mergo kuwi saben dina nyiarke awake dhewe nang ndi papan. Oh. Sesuk nang Jakarta iki ya siaran langsung. Siaran langsung. Oh. Saka Dalang Sena karo PWKS mesti do budal. Ya. Mangkat rono ya. Heeh. Matur suwun. Yo, ayo Keswan. Ya sing demung kae. Iki panyuwunan kowe sing karo apa jenenge? Apa? Fragmen. Ya. Ya iki wiyaga sing pancen digoleki wiyaga sing rada petuk-petuk nah iya. Ya mangga ora ketang sedela fragmen terus engko ya pokoke dipilih no. Ya kaya kiye. Ya. Kene ya wis meh kaya ngono. Ngulon sithik kono wis bahasane wis aja kaya kowe ngono. Ya. Yo kowe anu dadi gentro. Gento, Pak. Heh? Gento. Gentro apa gentro? Gento. Oh, gentro. Ya, kae Latin Suminten. Oh iya. Cemplok to. Ya cempluk. Iya. Ora diwalik, wingi cempluk to wisan. Saiki Suminten sing iki Den Mas Subroto. Wah iya. Ora apa-apa, raine ora padha ora apa-apa. Kula sing gendro. Ha iya kowe sing ngecek saiki. Biasane kowe sing doyak-oyak. Ngeten tisu mboten ya? Ha ngopo to? Tak tutupi mataku lah iki nek delok iki wong ora bagus kene. Kaos kakiku apa piye? Ora ngono kuwi. Ora itan kuwi wong sinden kok dikon tutupan kaos kaki. Janji ya nek tak demok aja main-main lho. Wah iya. Oh iya, Mbok. Bebas ya, Pak nggih. Bebas ketoprak kok. Nek wani ra iki. Nek nang kene wani. Ora apa-apa bojone iki ora usah dianggep sikil. Wis turu kok. Oh iya. Bojone sing ndi? Bojone sing kacamatanan kuwi apa? Ya, tutuk. Nah, kowe langsung bengok Tin. Den Mas ngono. Tutuk. Sing total. Ya. Engko nek total ki engko duwite metu. Metu pira? Wis beres. Den Mas Broto. Tuk. Tuk. Den Mas panjenengan dereng napa-napa kok sampun stroke to Den Mas? Mbok le mlampah niku sing sae mboten sah begagah. Enten iki napa panjenengan bibar supit? Ya karepe iki ben gagah ngono lho ya. Iki ketoprak iki digetok nek gagan yo. Nah, halusan. Terus ke. Arep omong apa aku? Piye? Den Mas, kula sampun kapang sanget lho kalian panjenengan menika. Sak ploke tak tinggal. Dan Broto kok sak ploke. Lah iki Den Broto saking padesan. Ayo, sak suwene ngono. Ora tak tinggal apa? Kowe iki ora dadi siji karo Suminten. Kowe iki dioyak-oyak Suminten ning kowe moh ngono lho. Kok juk sak ploke kok kaya Wah, maksudnya kowe arep gelem ora aku ngono apa? Ya gelem. Kok ngono ora gelem. Iki dialognya ora gelem. Ora gelem. Kok njuk gelem kowe iki. Aku nekat kowe. Kok ketoprak lanange kok kaya ngono ya ora gelem. Den Mas Broto.
Panjenengane kok le mboten sah nyingkar-nyingkar ngeten lho. Aja cerak-cerak aku to Suminten. Lah kenging menapa to? Kowe goleki aku ki ana apa? Lah kula tresna kalian panjenengan lho Kang Mas. Sik, stop. Suarane. Kowe goleki aku ana apa? Dan Mas Broto kok kaya kernet. Suminten, aja cedak-cedak. Aku ora iso cedak karo wanita sing aku ora tresno. Wah, ki suaraku ditilokke. Ditirokke aku muni piye? Tilokke. Wes ki omong sik. Tes iki. Suminten. Kegeden. Suminten ngono kok. Suminten. Aku Raden Gatotkaca Pringgondani. Suminten. Kowe goleki aku kuwi ana apa? Kurang cepet sithik kalonen. Suminten. Supaya wong ngajarno omong kowe goleki aku ki ana apa? Kowe goleki aku ki ana apa? Oh, nadane lho. Suminten. Kula. Kurang dhuwur sithik. Suminten. Nah, Kula. Kowe goleki aku ana apa? kok kaya Kresna to? Jenengan kok ngewoke to, Pak? Ra sidong kok iki. Ya ora, ya wis apa. Suminten. Kowe goleki aku ki ana apa? Napa panjenengan menika mboten kraos to Kang Mas? Krasa sing kepiye? Kula menika tresna kalian panjenengan. Ora demak-demok. Lah ing napa to? Mbok Ak- Siti. Emah, Mah, aku diweling bapakku kon mbajutke le kuliah sik. kok angge Wah, kuliah. bandem cempala kowe. Dan Mas Broto kok kuliah ki jurusan apa? Kang Mas, nek jenenge bebojoan ki ora usah dadak nganggo kuliah. KS dhewe nek jan pancane jodoh, kuwi ki tetep dadi jodone ngono lho. Dadi wong wedok kok ngetek banget to. Aku Jenengan niku ajeng ten pundi, Mbok? Anteng ten mriku mawon lho. aku anteng kowe protes. Ya menik kuwi sing tak karepke kuwi lho Kang Mas. Mbok jenengan ki mbok ora usah sok jual mahal ngono ki lho. Aku ki kurang kepiye? Mbok, Aja ngono to. lah ngapa sih? Saiki nyoba tak ngrungokke lemu nembang ki kepiye. Mengko perkara nembang mengko. Sing penting aku tak tarai atimu dhisik ki lho. Tin aku mumet tenan. Kok tin sapa ta? Suminten. Piye to? Mumete ngopo? Mumete merga ngopo? Nek Merga karuan tenanan ngono ya oke, Pak. Oh, nek tenanan oke. Dadi kowe ora wedi bojomu. Bojomu mripate mendono kaya ngono kuwi. Suminten. Kula Kang Mas. Wis to. Jenenge siji pesti loro jodoh. Iya. Kuwi Gusti kang ngatur. Neng aku ketoke jodone kowe lho Kang Mas. Aku rasah basa ora apa-apa angele ra umum ngene kok dibasani kowe ra ngedok. Mas, Hei, Den Mas kok aku diladeni to. ojo. Sedilit wae ra apa-apa wis. Tetanting tenan ten. Jane kowe iki gelem ora ngono. Jane kowe gelem ora to, Mas? Moh, Yakin? moh, Yakin mo? Tak bukake seditik ya. moh. Ah, Aduh. titik. Kok nutupi kok ngene ya padha weruh nek ngono ki kok ya. Ya ngene bar tancep kayon ya. Aku mau saiki wae. Nek gelem ya saiki. Ora iso. Lah ngopo lah aku kurang piye? Den Mas, Kowe tak critani ya. Wah suwe iki nek crita Mas. Waduh, ora sida cerita. Den Hei, Mas. Kowe iki kurang piye to ya? Iki lho sakmene sinden iki mene iki ora ana sing ayune kaya aku. Ketake ngene tenan ketake. ora. Pak. Ora iso. Aku kuwi wis duwe pacangan. Ah. Angon cimat. Nadyan suaramu kaya ngono, ora bisa nggrake atiku. Alah saiki ra iso apa-apa kok suwe-suwe ra ya iso to Mas? Ora. Iso wis. Wong urung dijajal kok muni ora lho. Moh kaya kathok dijajal. Ya aku dianggap kathok ora apa-apa wis.
Jajalan. Kuatho kok semono kolore sepira nggih. Mbok. Ketoprak kok ngejak omong penonton. Oh iya. Toprak ya. Agawe rejit tengkele. Mbok wis to ten. Wis. Urung sida kok wis to? Kowe ngerti to tak kandhake. Mbok aku ki dilegani sithik-sithik wae ngono lho. Ora gelem tenan apa piye to? Kowe ora nguyak wae to? Mbok bangane tak umbar nang kene rak ya aku mending karo jenengan ngono lho. Aku wis pasrah ngene lho. Ayo ndang. Yo. Oh, toprak apa kowe? Bisa dimbrokke panggunge. Saniki nek kahanan ngoten iki to. Aku kowe ya nek ibu-ibu bapak-bapak sing gatekke ning ngarep panggung kae. Terus wah apik iki. Den Mas Broto emoh terus minten. Terus ngerti-ngerti kowe, ya ngono. Wah, demet ki. Tetep boten gelem. Ora gelem. Mbok njajal tumbuk tangan sik. Aja. Tangan sik. Ayo. Tanganmu nyenggol klambiku tak suwek. Alah apa tenan tak suwek ki lho nyono suweken saiki disuwek. Kekrek ndasmu. Emoh ora. Kuwi mung paribasan. Rasa saiki rasa nggo paribasan ngono lho. Mbok anteng ngene wae aja rona-rona. Aku ya kesel. Ketoprak galah tenan dalange. Mas. Dijak omongan kok malah nyingkur lho. Aja kaya ngono to, Ten. Lah ngapa? Aja kaya ngono to, Ten. Madhep rene lho. Emoh, Ten. Lah ngapa? Aku nang kene. Aku ngurus sesawangan kaya ngono kuwi rasane mbuh, Ten. Den Mas, aku ket mau dandan 3 jam ing kanggo kowe lho, Mas. Mbok mau rasa dandan. Mbok sawang blas lho. Aja dianggep aku ki wong lanang saudon saurupan ya. Loro saudon telu saurupan. Oh, loro saudon telu saurupan. Goblok. Kok ngene sampean ki ora kodhok, ora ngerti lho, Pak. Ayo tak benerke. Semene iki ana piyai sing ngerti sastra kok. Aku ki tok aja anggap wong loro saudon telu saurupan. Kok saudon saurupan kaya wong remi. Mas Geter nyuwun pelok bareng mawon. Mbok dirampungke. Lah kowe iki apa-apa urung rampungke njaluk liyane. Sing iki ora gelem ya njajal liyane to. Ya coba. Ya sak ngarepku. Ya. Lah ya ki lagune lagu ora alus wong suminten saya edan kok lagune saya kekarane wong akrami. Ten. Apa werdine gegarane wong akrami kuwi apa? Wong bebojoan ki ora ming rupane lho, Den Mas. Terus? Ya engko rungokke sak teruse. Ning sik penting mbok aku langgatono to, Mas. Ora iso. Sethithik wae. Ora. Ibarat wong ngombe aku wis ngelak banget. Aku kuwi wis bacut prasetya marang pasang aku yen aku kuwi pasang aku piye? Kedhok aku wis bacut prasetya pacanganku. Pacanganku. Aku ora bakal ngliya. Den Mas. Hei. Wah. Aku ombe nono to, Den Mas. Lho, apa ora kuwalik? Ora kuwalik. Ayo, Den Mas Broto kok manutan. Moh, tetep moh. Aku ngelak tenan lho, Mas. Den Mas, aku suwe banget ora disentuh karo wong lanang. Loh. Berarti kowe kerep disentuh wong lanang. Biyen hooh saiki ora. Apa meneh kowe ditumindak kaya mangkono? Lah aku tresna karo panjenengan lho, Mas. Mbok gelem to. Hei. Tak kandhake Pak Polisi iki lho. Ora sarana-rana nang kene wae. Lamun ati. Wah, nah aku tak bales. Balesennya. Ayo. Ayo. Ayo.
Amung ati. Tenang, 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 tenang. Bal amung ati. Iya, nah aku tak bales. Ambo. Aku demek aku iki apa? Mawi. Suminten. Aja tok gagas ki wong liya, aja tok gagas. Serius, serius. Apa Kang Mas? Wis to dadi wong wedok ki aja sok ngetek kaya ngono kuwi. Nek jenenge wong lanang wis ora tresna ki ya ora kapak-kapano tetep Kuwi ora itu tresna. urusanku. Sepenting aku tresna karo panjenengan. Suminten. Apa? Kowe bar mangan batang kok. Lah ngopo? Kok abamu makbul. Kuwi abakmu balik dhewe ya? Apa? Heeh. Sritenan nang tasih